Bismillahirrahmanirrahim. Lah krana ningali tiyang mriki niku kula tingali nyambut gaene ya sregep, ngajine ya sregep. Dalu punika kula niku pengin ngekeki resep. Resep piye panjenengan sedaya nek pama duwe usaha, duwe bisnis, duwe penggawean, piye carane penggaweane gen barokah. Cocok napa mboten niku? Dadi engko sing petani piye carane petanine niku wau ya gen barokah. Sing bakul pupuk gendruwo kaya Pak Eko iki piye carane pupuke barokah. Sing dagang toko piye tokone ya gen barokah. Sing usaha son kaya son niki kan akeh banget, piye sone niku wau ya gen barokah. Sing dodol asongan, sing bakul-bakul pinggir ngoten nika, UMKM, buah naga dan sebagainya, apa-apa tanduran apa ae, iki piye carane gen barokah. Lah krana ndelok semangate jenengan, mergaweni ya semangat, ngajine ya semangat. Lah kula dalu niki pengen ngekeki resep niku, tapi resepe mboten saking Gus Ikdam, mboten ngawur. Di dalam kitab Tanbihul Ghafilin dipun dawaken qala al-faqihu rahimahullahu taala, wonten ulama ingkang faham sanget kalian agami, kalian syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Beliau niku ndawuhaken, man aroda ayyakuna kasbuhu thayyiban, sapa wonge sing pengin usahane niku barokah, ikhtiare kuwi mang barokah. Barokah niku napa to Gus? Ziyadatul khair, kebaikannya semakin bertambah. Ki barang niku nek barokah ora kudu akeh, ning ketarane kadang sedengan, ketarane kadang cilik. Iki nek barokahe jane istimewa. Leres napa mboten? Contoh umpamane nandur semangka sak kedhok, dilalah barokah. Anake 11 iki nyekolahne ya kuat. Dilalah nek ra barokah ketarane wombo puluhan hektar, anake loro ae lho. Iki dilalah wangel ya nggih ngopeni. Sing bojone engko kadang kegondol garangan wati lah, sing apa lah, sing montore engko mara-mara diparkir ilang lah, sing piye enek ra barokah enten mawon. Tapi nek barokah mbuh kuwi titik, mbuh kuwi akeh, kebaikannya akan bertambah. Dilalah nggih umroh ya kenek, nggih kaji ya kenek, nggih bangun masjid ya kenek, nyekolahane anak ya cukup. Dilalah nggih nambakne lara apa payah lara ya cukup. Lah niki nek barokah. Jenengan sedaya pengen napa mboten usahane barokah? Bisnise barokah pengen napa mboten? Man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Sapa wonge sing pengen usahane barokah, jogonen 5 perkara ning uripe panjenengan. Dalam pekerjaan panjenengan, dalam ikhtiar panjenengan, apapun bentuk usahanya, fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. 5 perkara jogonen. Termasuk iki ngejekne Gus Ikdam. Gus Ikdam kan bakul sarung. Gus Ikdam series iki wis tuku apa rong? Lah ya kuwi kurang barokah berarti. Mare rong tuku. Lah iki kena iki belajar bareng-bareng, mboten ngejekne jenengan mboten. Maca kitab. Lah napa sing kudu dijaga? Sing pertama, awwaluha alla yu'akhiru syai'an min faraidillahi ta'ala li ajli kasbi wala yudkhilan naqsa fiha. Piye carane jenengan niku wau ya nyambut gawe, tapi ojo sampai dalam pekerjaan panjenengan kemudian meninggalkan fardu-fardunya Allah, mengakhirkan fardu-fardunya Allah, atau bahkan jangan sampai karena pekerjaan panjenengan mengurangi fardu-fardunya Allah. Maksudnya pripun to Gus? Contoh, sregep nyambut gawe oleh, sregep ning sawah oleh, sregep pasang son oleh, sregep nunggu toko oleh. Tapi jangan sampai meninggalkan atau mengakhirkan fardu-fardunya Allah.
ngibadahi ditata. Pomo wayah asil pun leres kaya wong Sumber Sewu ngeten iki, wayah asil beberapa dari panenannya disodakohkan, dilalah disodakohne karo wong ngaji, sodakoh ning karo wong fakir miskin, karo wong sing butuh. Niki pun leres. Gek kula istimewane ora kok ngelem-ngelem niki. Istimewane wong Sumber Sewu iki. Biasane wong iki nek ngowaki panenan sing diweh-wehne wong iki biasane kan sing elek to. Leres napa mboten? Cara jenengan ngono tok lombok sing kok dumne tangga-tanggamu kan biasane sing rada peteken ngono. Pama semangka apa melonan sing boleng ngono. Iki aneh tur istimewa, mboten aneh. Niki sing leres kena nggih contoh. Wong Sumber Sewu iki nek ngewehne iki malah sing apik, sing super kae lho. Malahan. Nek kaya ide kan walikane sing elek sing apik didol. Nek ngono to. Lha kuwi mulakno sugih angel. Nek Sumber Sewu mulakno panggah acara ngene iki. Tibakno ngoten niku. Lah kaya sedekah, kaya ngibadah. Niki kewajiban-kewajibane sing kudu jenengan penuhi. Lah jenengan nek pengen usahane barokah, kunci sing pertama nggih niku wau. Sinten? Ibu Bupati. Oh nggih, monggo. Bu, Ibu. Nggih. Sugeng nggih, matur nuwun ngapunten. Nggih. Monggo. Inara. Monggo Ibu Bupati. Alhamdulillah. Nggih, Winara. Niki walaupun lekas ngapusi wong-wong jenengan rawuh. Alhamdulillah. Nggih, monggo Pak Kapolres apa Pak? Oh nggih. Nggih, monggo. Alhamdulillah. Nah, kula lanjut nih nggih. Alhamdulillah Ibu Bupati rawuh. Alhamdulillah. Kula lanjut nih nggih. Nggih. Lah, uang niku nek pengen nyambut gaene barokah, usahane barokah, fa alaihi ayyah wa khamsata asya. Jogonen 5 perkara. Sing pertama adalah awaluha alla yuakhiru syai'an min faraidillahi ta'ala li ajlil kasbi. Wa la yudkhilan naqsa fiha. Aja sampe awake dhewe ki mang wis repot awan isuk bengi nyambut gawe kemudian meninggalkan kewajiban-kewajiban Allah, mengakhirkan fardu-fardunya Allah. Niku aja sampai. Niki aja sampai. Lah niku ketika seseorang itu tadi sudah mulai meninggalkan fardunya Allah, mengakhirkan atau bahkan mengurangi fardu-fardunya Allah, langsung satu poin kunci keberkahan usaha panjenengan hilang. Akhirnya nek ora barokah akeh kaya apa ya nyrimpeti nyereti. Naudzubillah min dalik. Ternyata apa yang disampaikan oleh ulama yang faham akan syariatnya Allah yang ditulis di dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini tadi sejalan dengan apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-Munafikun dipun dawaken ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wong-wong sing beriman, aja sampe bondomu, anakmu iki ndadekne panjenengan niki wau lali dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah uang kuwi kadang cara sugih, cara duwene ora awet, ternyata pas orang duwe kuwi njaluk dikeki duwe, pengen duit, pengen sugih, barang duit sugih, duwe bondo, tibakno kuwi mang malih nglalekne dheke karo Gusti Allah. Lah iki sing garai wong kuwi mang ora sida barokah kuwi mang. Tapi piye carane jenengan kuwi arep dititipi karo Gusti Allah, mbok dititipi derajat, dititipi kekayaan, dititipi apa ae. Tapi kok panjenengan niki wau saged kontrol panggah eling datang Allah Subhanahu wa taala. Ini akan menjadi kunci keberkahan yang pertama dalam setiap usahane panjenengan. Mugi-mugi sedaya para petani, para pengusaha Sumber Sewu dan Banyuwangi diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ibnul Qayyim dawaken man talabal barokah fi rizqi fal yuaddi huquqa rabbihi qabla a'malihi. Man talabal barokah fi rizqi
falyuaddi huquqa rabbih qabla a'malihi. Sapa wonge sing pengin keberkahan rizki, hendaknya dia menunaikan hak Allah sebelum pekerjaannya. Jenengan niku nek pengin nyambut gaene barokah, iki tangi turu jebret iki aja malah kesusu ndang mangkat nggawa pacul nggawa arit. Salat sik, wiritan sik. Hak sing hubungane karo Gusti Allah niki penuwana sik. Pomo jenengan arep nyapo-nyapo, arep ngantor lah, arep ning toko lah, hak sing urusane karo Gusti Allah dhisikno. Ini akan menjadi kunci keberkahan dalam setiap aktivitas panjenengan. Niki kunci sing pertama. Nomor loro kuncine wong kuwi duwe usaha, duwe penggawean, mbuh duwe sawah, duwe sembarang kalir gen barokah niku kuncine nomor loro napa? La yu'diya ahadan min khalqillahi ta'ala li ajli kasbi. Ojo sampai karena pekerjaan panjenengan iki duwe sifat nglarani satu pun makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya pripun to Gus? Kuncine barokah sing nomor loro, ojo sampai nglarani satu pun dari makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Dalam prakteknya menungso kuwi biasane nek rung duwe penggawean donga njaluk penggawean, tapi barang wis duwe penggawean iki mang kok bertambah, tambah apik utawa karir tambah apik. Lama kelamaan menganggap orang-orang sekitarnya ini kompetitornya, nganggep tok niki ora apa-apa, tapi akhirnya muncul hawa nafsu untuk meredupkan cahaya orang lain, dan niki ternyata menghambat keberkahan usahane panjenengan. Podo-podo bakul sotone jejer enek 5, podo-podo nandur semangkane jejer pirang-pirang kedok. Ora apa-apa saingan api-apian, tapi ojo sampai nyakiti satu pun dari makhluknya Allah karena pekerjaan panjenengan. Contoh umpamane semangkane tanggane dirondap, moro-moro wayah kono lep malah ditutup pipone, malah nopo. Nek ra ngono padha-padha bakul sotone golekne dukun. Mari sebari uyah, sebari apa. Iki aja sampai. Brandinglah usahamu sebaik mungkin, brandinglah dirimu sebaik mungkin, tapi jangan sampai meredupkan cahaya orang lain. Lah niku sae. Tapi kok awake dhewe iki wis mregawe, wis nyambut gawe, mari kuwi muncul hawa nafsu untuk menyakiti, menjatuhkan orang lain. Lah niki terhambat keberkahane panjenengan. Mulakno kaya Sumber Sewu niki sae rukun, padha-padha petanine, padha-padha nandur semangkane, padha-padha nandur melone, rukun kompak. Mulakno niki sing dadekne tambah diridhoni Gusti Allah, tambah diberkahi Gusti Allah nggih niku wau. Dan ternyata sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-Mutaffifin menika dipun dawaken wailul lil mutaffifin. Cilaka bagi uang-uang sing curang, celaka bagi orang-orang yang curang. Alladzina idaktalu 'alan nasi yastaufun. Orang yang mengambil hak orang lain namun mengurangi ketika dia itu memberi orang lain. Dadi wong kuwi mang hake wong liya imang dijukuk. Katakanlah apa? Nyambut gawe tapi mateni rezekine wong liya. Terus mari kuwi wong kuwi mang ra duwe jiwa-jiwa berbagi, tidak memiliki jiwa-jiwa untuk saling melengkapi. Lah niku cilaka. Sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Nek dawuh ulama ahli fikih, wonten kitab fikih dipun terangaken la yajul iktisabu bima fihi dororun au azalin nas. Ora oleh golek penghasilan dengan cara yang mengandung bahaya atau menyakiti manusia yang lain. Niki mboten pareng, secara fikih nggih mboten pareng. Dadi secara Al-Qur'an ya ora oleh, secara fikih ya ora oleh. Lah niki kuncine keberkahan sing nomor loro.
mila panjenengan sedaya masyarakat mriki jamaah Sabilul Toobah Banyuwangi nek pengen terus sukses napa mboten? Pengen terus jaya napa mboten? Pengen semongkone gedhi-gedhi napa mboten? Terus dijogo kekompakane, kerukanane kudu dijogo. Boleh AED bersaing api-apian mboten napa-napa, tapi jangan sampai kemudian kita itu menyakiti satu pun dari makhluknya Allah, jarai, nglarani, nibakne dan sebagainya. Niki jangan sampai. Insya Allah nyambut gawe niku wau bakal barokah. Lemah sing mamane sak kedhok insya Allah dadi hektaran. Toko sing mamane siji insya Allah dadi puluhan bahkan ratusan. Pabrik sing mamane siji insya Allah ya dadi tambah akeh. Lah niku barokah, ziyadatul khair. Terus nomor 3 kuncine keberkahane mergawe utawa usaha niku napa? Wasalisu ayaksida bikasbihi istighfafan li nafsihi wa li iyalihi. Wala yaksida bihil jam'a wal kathrah. Piye carane ketika panjenengan utawa kita sedaya niki wau nyambut gawe, entah itu pekerjaannya apa saja, memiliki tujuan berniat untuk menyelamatkan dirinya dari perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku nyambut gawe, aku iki gen ora tomak, gen ora njaluk-njaluk ning wong. Aku nyambut gawe, aku iki gen ra nyolong, keluargaku yo gen ra nyolong. Terus piye carane dalam momentum bekerja diniati ora niat numpuk bondo, ora niat memperbanyak harta. Jadi niate ku angfusakum wa ahlikum naro, niate nyelametne keluargane, nyelametne awake saka perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah sing nyebabi awake dhewe iki iso mlebu neraka. Lah akeh uang ora iso sukses iki biasane krana nyapa mangkat kerja iki wis diawali dendam. Dilalah biyen tahu ditolak cewek wis akhirnya tenan, ku nek sugih tenan kae tak enteni rondone wis niteni neh. Wah tenan pokoke aku nek sugih biyen aku tau dinyek melarat genti tak duwiti tak tuku ndase. Akhirnya ya gak sugih-sugih, we arep teko Taiwan, arep teko Korea, karena mangkatmu iki mang niatmu wis ora beres. Niatmu wis ora beres. Wah, aku kayak tenan, tau dinyek ngene, tenan, nek mulih tenan, bojone tak rebut. Wah, jiwa-jiwa garangane wis muncul. Wah, aku mbiyen krana wayah buwuh, wayah becek, nekani manten kae gelangku kalah karo kae. Dadi niate saingan gelang, saingan kalung. Tapi jajal ruban niate panjenengan. Mulai sesuk jajal niaten rubahe panjenengan. Aku nyambut gawe, aku gen ora tomak, gen ra ngarep-ngarep pawahe wong. Aku nyambut gawe tak kisangung ibadah. Aku nyambut gawe iki menghindari awakku saka perkara sing diharamne Gusti Allah. Insya Allah itu akan menjadi kunci keberkahan usaha panjenengan yang nomor 3. Dan sejalan dengan apa yang dijauhkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mayyastafif yu'ifahullah. Barang siapa yang menjaga dirinya dari meminta-minta, insya Allah wong kuwi mang bakal dijogo Gusti Allah. Uang niku nek gelem jogo awake dari meminta-minta orang lain, dari tomak terhadap orang lain, berharap pemberian orang lain, orang itu akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa may yastalni yughnihillah. Barang siapa yang berusaha mencukupi diri, insya Allah dirinya akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga sedaya ingkang hadir niki uripe dicukupi Gusti Allah. Urip niku nek cukup niku penak, nyapa-nyapa penak, butuh apa-apa niku cukup. Arab berobat cukup, Arab jalan-jalan cukup, Arab nyekolahne anak cukup, Arab pengen gawe pengajian cukup, apa-apa niku nek cukup penak. Tapi kok wis uang kuwi mang wis orang ngrasa cukup, bar kuwi ya ora dicukupi Gusti Allah, arep ketarane apa ae niki ya ora bakal cukup. Akhirnya dirinya tersiksa dengan sendirinya. Naudzubillah min dalik.
akhirnya mengukur kenikmatan dirinya dengan kenikmatan orang lain, padahal jatahe menungso niku dhewe dhewe, cobane menungso ya dhewe dhewe. Mila masya Allah nek jenengan pengen usahane barokah gini wau niatono nyelametne awake panjenengan, niatono sing sae, niatono piye carane aku iki mang nyambut gawe tak ngisang ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Kunci keberkahan sing nomor sekawan nopo? Warrabiu alla yujida nafsahu fil kasbi jiddan. Kita boleh bekerja itu semangat, bar subuh cempling mangkat, arep dhuwur mulih, bar dhuwur mangkat neh, sadurunge ngasar mulih neh, bar ngasar mangkat neh, sregep oleh, tapi jangan sampai Allah yujida nafsahu fil kasbi jiddan, karena pekerjaanmu kamu kemudian menforsir dirimu. Jadi memforsir uripe niku rapi, sikil nggih sirah, sirah nggih sikil niki mboten sae. Mergawe niku sak madyane. Krana sing masalah sugih apa ora niku jatah. Masalah duwe apa ora niku jatah. Tapi sing paling penting piye carane panjenengan niku wau ikhtiar sebaik mungkin. Istiqomah konsisten sebaik mungkin. Menggunakan apa yang diberi oleh Allah ini dengan sebaik mungkin. Lah niku sing paling penting. Ojo sampai mari kuwi jenengan memforsir terus. Apa-apa nek wis ora kena diusahane, diselehne. Pasrah datang Allah Subhanahu wa taala. Man tawakkala 'ala Allah kafahu. Sapa wonge sing uripe pasrah datang Allah Subhanahu wa taala, wong kuwi uripe bakal dicukupi Gusti Allah. Entuk dekengan pusat. Lah ternyata tidak menforsir dirinya dengan berlebihan nyambut gawe sak madyane niki sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala dawuh wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Ojo sampai panjenengan niku wau menjatuhkan diri panjenengan sendiri ke dalam kebinasaan. Artinya apa? Panjenengan niku wau kerja sampai ngerusak awake, kerja sampai lali karo keluargane sampai berantakan, awake sampai amoh, sampai remuk, zalim karo awake dhewe niku mboten pareng. Lah ternyata poin keberkahan nomor 4 tidak perlu memforsir fisik ini tadi, selain sejalan dengan apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala niki ya sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, kamu boleh mau berproses seperti apapun, yang paling penting kamu tahu, kamu faham akan hak-hak yang harus kamu penuhi. Inna li rabbika 'alaika haqqan. Kamu itu memiliki hak terhadap Tuhanmu. Kapan ae dhewe sujud matur suwun karo sing gawe urip, karo sing kei rezeki. Mari kuwi wali nafsika 'alaika haqqan. Kapan tubuh kita ini mendapatkan nutrisi, kapan mendapatkan kebahagiaan. Wali ahlika 'alaika haqqan. Kapan ae dhewe iki family time cara bahasane. Kapan ae dhewe iki cakruk karo keluargane ae dhewe, guyon bareng. Kapan ae dhewe ngudang anake awake dhewe. Lah niki penting. Tapi kok uang niku wau nyambut gawe terus. Bojo gak diopeni, anak gak diopeni, mantun niku dilalah ngibadah ya ora tau, salat ya blas, setahun pisan Idul Fitri tok. Enek sing ngono wingi ngene kan. Poso Ramadan ya gak, tapi melok bukber, buka bersama karo koncone SMA apa piye. Dilalah pokoke wis blas, ngibadah belas. Ora dilakoni. Lah niki bahaya, bahaya. Jenengan kesel kaya apa, usahamu ya ora bakal tambah. Tapi nek hak-hak niku wau terpenuhi dengan baik, insya Allah apapun usaha panjenengan sekecil apapun itu pasti akan diberkahi oleh Allah, dan insya Allah siapapun yang melihat kelihatannya itu kecil tapi akan cukup untuk panjenengan.
Mugi-mugi panjenengan sedaya diunggahni derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nggo selawatan sik gen rezekine lancar, uripe barokah, maca selawat nariyah. Mari maca selawat nariyah, maca tasbih, maca selawat ashil, maca donga sapu jagat. Sing semangat nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taban ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-'uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi bi'adati kulli ma'lumin sar. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim taman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihi al-'uqadu wa tanfariju wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ragaibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adati kulli ma'lumin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bi-zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bi-zalimin wa ahli jalalin baitihim salimin wa ala alihi wa sahbihi. Monggo sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad wa ashghili zalimin. Allahumma salli ala wa ashghili zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata
Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Paring kesayangan kita dunia akhirat ya Allah. Atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina wa fil wa qina adzaban nar. Rabbana atina hasanah wa fil wa qina adzaban nar. Dadi ngene iku wau. Lanjut ning ngajine wau. Gen bener-bener mulih nggawa ilmu sing manfaat. Amin Allahumma amin. Pertama niku wau kuncine keberkahan sing nomor 1, aja sampai ninggal nih fardune Gusti Allah, ngakhir nih fardune Gusti Allah atau bahkan mengurangi fardunya Allah. Karena biasanya manusia itu lupa memang. Ketika tidak punya dia bersungguh-sungguh. Ndongane luwih sregep nggih to. Kaya jenengan ngono po nek ra duwe ngono po tahajud, barang wis duwe khilaf. Barang rong duwe iki biasane mas sujute iki sregep, barang wis duwe iki malah wis kaya wong-wong ngene lho biasane wayah nguber-nguber cewek ngono mas semangat barang wis dadi neke ngono ya ora tek diopeni ngono kuwi. Lah, wonge teko. Sing ra kopen ya teko. Ah, kudung coklat kuwi biasane. Heeh. Lambine putih. Lingguhe ning ngarep. Lah. Alhamdulillah. Nomor 2, nek pengen nyambut gaene barokah, bekerjalah sesukamu, tapi jangan sampai menyakiti satupun dari makhluknya Allah. Karena biasane uang kuwi pancen yo khilafe ngono kuwi. Nek wis gede akhirnya potensi mematikan atau memakan hak orang lain, meredupkan cahaya orang lain. Boleh jenengan mromosekne usahamu kaya apa, tapi aja sampai dolim karo wong liya. Nih, aja mateni rezekine kancane. Bertani sing rukun, kaya wong Sumber Sewu iki rukun. Kadang enek sing duwe diesel, enek sing ora duwe diesel sili. Kadang enek sing duwe pacul, ora enek duwe pacul sili. Lah nek ora duwe apa-apa tapi wonge nyangkem, Gus pripun pacul cangkeme? Ora. Jaya lara to, aja seneni ibu bupati engko, guse marai elek. Terus mari kuwi sing nomor 3 kuncine barokah, tujuanmu kudu apik. Ora numpuk bondo. Tidak menumpuk harta, tapi tujuannya untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita agar tidak melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kunci keberkahan sing nomor 4 sakwise kuwi mang, aja sampai memforsir diri kita sampai melupakan hak-hak yang harus kita penuhi. Hak karo pangeran, hak karo awake dhewe, hak karo keluargane, dan jangan sampai membinasakan diri kita, membahayakan diri kita. Karena kadang enek uang selak kesusu pengen sugih, menghalalkan segala cara. Selak kesusu kudu sugih, menghalalkan segala cara, akhirnya potensi bahaya. Nyawane dipertaruhkan, opone dipertaruhkan, niki bahaya. Pengen sugih gemi, mangane sampai ra tau, poso 7 dina. Wayah lara. Lho kula iki tenan kuwi. Aku iki duwe tangga ngono kuwi. Srewegep ning sawah. Lara, tak takoni kok ora ketok ning ndi wonge. Sakit, Gus. Yo wis disuntikne apa urung? Tirose damel suntik 75.000 eman-eman. Kok yo enek ngono lho jarene. Dadi pilih lara jarene.
saking gemine. Padahal innali rabbika 'alaika haqqon, kamu memiliki hak terhadap Tuhanmu. Kapan kowe kudu wayang ibadah? Wali nafsika 'alaika haqqon, kapan awakmu kudu kok tukokne sate. Kapan awakmu kudu ya kala-kala ngrungokne son kaya jenengan kuwi lho, kopoke gen gogrok. Ngono kuwi. Ya refreshing barang, apa sing nyenengne awakmu kuwi, penting ora maksiat. Ngoten niku. Mari kuwi wali ahli ka alaika hakon, ya kudu awor karo bojone karo anake kala-kala. Pomo memang jarake adoh, ya kala-kala video call, apa WA-an. Ora kok mari kuwi jarake adoh, mari kuwi oper tombok, malah golek neh. Golek garangan neh. Cetuk uang ngono ngakune rondo ae. Cetuk uang ngakune dudo ae. Wonge ya teko ngono kuwi. Biasane latu-latune ngepang wonge ngono iki. Nek guyu pianteri lho, mak-mak sing ngarep iki lho. Tapi kuncine keberkahan nyambut gawe. Kula wau matur to, fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya to. Kon jaga 5 perkara to. Sing nomor 5 napa? Wal khamisu alla yara rizqahu minal kasbi wa yara ar-rizqa minallahi ta'ala wal kasba sababan. Nek jenengan wis oleh rejeki, aja rumangsa usaha kuwi mang krana kehebatanmu. Sampean kudu sadar nek kuwi mang saka Gusti. Nandur melon apik, buah naga apik, semangka apik. Dilem wong, dilem bakul. Wah, tanduranmu apik kok. Piye pancen aku kok. Lah kok welek? Lah pancen goblok kok. Mosok buah disemprot gramason, ya bongkok ngono. Aja ngono kuwi. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah karo Gusti Allah jadi kei rezeki. Alhamdulillah. Kowe iki pancen pinter kok dilem wong ngono. Kowe pinter, kowe hebat. Tokomu iso laris ngene-ngene. Alhamdulillah. Dongakno diridani Gusti Allah. Lah, adapun semua nikmat ini kembalikan kepada Allah. Wis sumbere kok Gusti Allah, sejalan dengan apa yang dilakukan oleh Allah. Wa ma bikum min nikmatin fa min Allah. Nikmat apa saja yang ada di sekitar kita, mbuh kuwi rezeki, mbuh kuwi sehat, mbuh kuwi anugerah anak, bojo sembarang kalir, itu minallah. Sumbere kok Gusti Allah. Lah uang kuwi kadang keberkane usahane iki kadang iki mancet krana nyapa? Mamane ra duwe, lekas duwe rasa rumangsa, keaku-akuan, nyawang kancane ngono malah cuwilik. Aku yo duwe jamaah ngono kuwi. Mbiyen ra duwe, barang wis sugih ngono kuwi. Gayane karo kancane kemluwelet. Dijak ngopi ngono, "Beh aku ra kulino ngopi karo melarat." Wah. Cetuk mentelo ndugang cangkeme jenen. Aja ngono kuwi. Biyen waya ra duwe ngono biasa, waya wis duwe po gincune iki ning lambe sampe ngowethok. Sandale juwijit ngono kae, nggih mlaku ning sawah iki keplenyok. Mbak motor ndowegek. Bokonge dijentitne. Lah ora ngono kuwi. Tapi jenengan nek entek nikmat apa ae sadar bahwasanya itu semua sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Nikmat rezeki tandurane apik, tokone laris, usahane berkembang. Sadar nek kuwi mang sumbere saka Gusti Allah. Al asbab la tughni anka syai'an illa biidznillah. Jenengan duwe sebab usaha kaya apa ae, ini tidak akan bisa menjamin kesuksesan usahamu kecuali dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Mulane sregep kuwi oleh nglobi langit kuwi wajib. Karena segala keputusan iki tergantung Gusti Allah. Ngoten lho. Iki kuncine keberkahan nomor 5. Nek wis hasil aja rumangsa kuwi krana kehebatane usahamu. Aja sampai ngerasa ngoten niku. Lah niku kuncine nomor 5. Al-kasbu sababun, kerja itu hanyalah sebab. Warizqu minar rozak. Lah nek ngomongne rezeki niki saka zat pemberi rezeki. Mila aja sampai awake dhewe niku wau ora kuat derajat. Wong niku enten biasane ora kuat derajat karena napa? Merasa semua yang dia miliki karena kelebihannya, karena keahliannya, akhirnya semakin jauh kepada Sang Pencipta,
semakin jauh dengan minar rozak, dengan pemberi rizki, akhirnya ra kuat derajat. Polane ra karu-karuan. Biyen ra doyan banyu sing pahit-pahit malih doyan. Biyen ra doyan nyanyi ning karaokenan malih doyan. Biyen ra doyan apa, ra doyan rondo malih doyan neh. Biyen ra doyan apa wis malih doyan sembarang karo tanggane malih doyan barang. Jadi bengi pamite nyuluh bekecot tibakno nyuluh tanggane kuwi mang. Wonge teko. Sing disuluh ya teko. Wah, lengkap. Memet ya. Mila saking menika nek wis jenengan paham kuncine keberkahan saka usahane panjenengan, jenengan ya kudu paham bahwasanya dunia ini adalah tempat di mana untuk menggapai akhirat. Mulane Imam Ghazali dawaken ad-dunya matiyatun yarkabuhal abdu ilal akhirah. Dunia adalah kendaraan yang ditunggangi seorang hamba menuju akhirat. Dunya kuwi kendaraan sing kudu ditumpaki awake dhewe menuju akhirat. Ning awake dhewe kadang dunya iki nek sing disunggi, akhire sirahe kemeng nyunggi dunya, mobil disunggi, omah disunggi, lemah disunggi. Nek ra ngono enek wong nek dunya dipikul. Akhire ya boyoken kaya jenengan kuwi. Keju kabeh sing bener nek dawuh Imam Ghazali, ad-dunya matiyatun yarkabuhal abdu ilal akhirah. Dunia adalah kendaraan yang ditunggangi seorang hamba menuju akhirat. Tumpakno jenengan duwe panenan ngenen nggih golek akhirat, duwe lemah ngenen nggih golek akhirat. Jenengan duwe napa mawon kelebihan atau nikmat-nikmat apa saja yang datangnya dari Allah, gunakan untuk mencari akhirat. Fal ajizu man atolal matiyah. Orang yang gagal adalah orang yang melantarkan tidak menggunakan kendaraan tersebut. Dadi karo Gusti Allah dikei anugerah nikmat dunya kuwi mang ora digunakne, ora ditumpaki karo wong kuwi mang. Lah kuwi wong gagal. Mila nek pengen ora dadi wong gagal, apapun nikmat yang ada pun leres niki. Mulakno rutinan ngeten iki mboten kedah ngundang kula. Pengajian sinten mawon saged, tapi pun leres ngeten niki. Piye carane jenengan ya golek akhirat, panggenan niki ya dingge ngaji. Piye carane asile panjenengan gunakno nggih ngaji, gunakno nggih ibadah, gunakno nggih sedekah, gunakno nggih jariyah, gunakno nggih perkara-perkara sing sae sing urusane akhirat. Mangkanat al akhiratu hammahu, ketika seseorang ini memiliki tujuan utamanya adalah akhirat, orang tersebut akan mendapatkan hikmah-hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, ja'alallahu ghina fi qalbi, hatinya akan tentram, damai, nyaman, padang, bungah kaya panjenengan dalu punika. Wa atat dunya wa hiya rahimatun, dunia akan mendatangi panjenengan gampang. Jenengan ini ngurusin dunia malah gampang. Wa jama'alahu samlahu, ketika kamu memiliki problem itu akan diberesi oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah jenengan juga akan mudah berakhir dengan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Masya Allah, luar biasa. Kathah sangat sing hadir. Wis seneng ngeten iki Ibu Bupati nggih rawuh, Masya Allah. Masya Allah, alhamdulillah. Niki Banyuwangi niki, Masya Allah. Apa-apa ning kene dadi, nandur ning kene dadi, apik dan sebagainya. Niki ngeten niki ya wong Banyuwangi kabeh. Sing ning mburi-mburi kono lho, nek kan tuan rumah iki. Sing ning panggung iki wong Sumber Sewu. Campur iki piye? Kaya es campur ngene. Maksudnya campur piye? Oh, semua daerah. Wah, istimewa. Tapi ngeten iki ya benenek pengajian sapa ya rame ngene iki. Duwe men ngaji wong kene. Ora nek wong elek blas ya. Blas. Wah. Nek golek wong Tulus, golek wong Banyuwangi ya. Tapi aku wis oleh wong Kediri ya kadungan. Ya wis ngono. Sok ae tambah neh cangkemmu. Soalnya maksudnya bojone novel ngono lho.
anakku kok ilmu aku nambah neh lho jarene. Beh lampine jan kaya subwoofer. Heeh. Jajal sing wong adoh kok kono lho enek ora kae? Njaba-njaba kae. Kayak apa kae? MHM, MRM, RBM, Jakarta Selatan. Mosok ya kok Jakarta. Ibu-ibu udung ireng pundi niku dalem Ibu? Malang, dirabi wong Banyuwangi. Jajal kayak ono kayak mik, kayak ono mik. Nggih hiburan. Wong sing ahli wong Banyuwangi aku teko ora usah ngaji luwih seneng. Aku teko tok ngono wis seneng to. Ora usah akeh-akeh malah yo kesel malahan. Pokoknya ngoten niku, kula pengen jenengan barokah kabeh. Muga tambah sugih kabeh. Soleh solihah. Sugih nek ora soleh percuma, Pak. Percuma. Alhamdulillah. Kopine panas apa iki ngecam. Bismillahirrahmanirrahim. Cocok aku, umup banget. Aku seneng ini iki. Nek ra umup iki ra enak kopi iki. Ning weteng lara. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Sunarse. Tapi kula buka usaha laundry wonten Jember. Jember? Nggih. Loh, Jember napa Banyuwangi? Kula asli Malang. Terus kula buka usaha wonten Jember. Terus putra kula nikah wonten Sumber Sewu mriki. Wong putrane nikah. Lah niki berarti mudik teng putrane. Nggih, kula ditumbasaken tiket kali yoga kula akhirnya kula mriki. Sepur napa bis? Sepur kali suami. Kapan dugi mriki jenengan? Wau injing berangkat jam 4 dugi griya, keretane berangkat jam 5.10. Nyampe sini jam 7.11 menit. Terus ya, dijemput anak sampai sini kalau gak salah jam 9 langsung ke lokasi sini. Setelah itu ke rumah anak istirahat, habis sholat asar berangkat ke sini lagi. Mumet tau. Jenengan wangsul kapan? Benjing keretane jam 9, jam 10. Niku maksudnya mriki niku karepe panjenengan piyambak napa Mas krana dipeksa yugane? Nyuwun sewu Gus nggih kula badhe cerita. Kula kan piye. Cerita riyen Gus nggih. Ora apa-apa, bebas. Los. Ya Allah, kula wonge dhewe ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, kula mpun 3 tahun pernah mimpi ketemu Gus Idam kali Gus Nila. Gus Nila. Ning Nila to maksude? Oh nggih ning Nila ya Allah. Bojo kula niku to? Nggih Gus. Nggih Gus, kula sakit Gus nggih cerita nggih. Oh, Kula nate, kula kan tinggal di Jawa Barat, di Sukabumi ya. 13 tahun. Siap. Pembantu, pokoknya kula niki kerja dan kerja ngurusi anak 2 janda asalnya terus nikah orang Ciamis. Lah saya di sana itu sakit lumpuh 10 hari tidak bisa gerak. Terus saya itu kan diobati ya, dia dokter ya obat murah, obat mahal. Wis pokoknya segala macam. Oh, ayo kabeh obat diombe. Ya dokter ya segala macam lah. Tidak sembuh akhirnya itu. Akhirnya sembuh alhamdulillah ya. Saya itu kok mimpi ya itu tadi. Saya itu kan di beranda saya itu ada ada siapa ya ini kok muncul gitu ya Gus Idam itu ceramah. Saya kan di Jawa Barat belum begitu kenal gitu ya. Terus akhirnya itu kok lama itu kan sekata anak saya, ya udah nanti kalau sudah sembuh, sudah kuat naik bis pulang saja kata anak saya. Pulang ke Malang kan. Terus saya itu akhirnya alhamdulillah sembuh, tapi saya mengikuti Gus Idam terus. Berapa tahun? 3 tahun yang lalu. Sampai saat niki. Ketemu saya baru kali ini. Alhamdulillah saya setiap sholat itu qobliyah subuh ya Gus ya, saya mohon sama Allah supaya dipertemukan dengan Gus Idam. Ini benar saya Gus. Benar saya sebelum kesini juga saya itu berdoa ya Allah sambil sholat qobliyah subuh ya ini ya. Saya mohon nanti Gus Idam di Banyuwangi diberi cerah, diberi jangan hujan saya. Wah, lah niki tibakno krana dongane Bu Sunarse lho. Amin.
Beh, pawange tibakno teko. Betul. Matur suwun lho nggih. Nggih sumpah demi Allah mboten bohong kula. Nggih, kula percaya sumpah. Nggih. Kula niku kepingine ketemu, kepingin ya Allah saya mau curhat sama Gus Idam. Saya Nggih. 2 kali. Niki pun marem niki berarti. Marem saya Gus. Pertama kali cetuk niki. Nggih sing kala winginane nggih, sing taun kala wingi niku kali anak kula ditumbasaken tiket mboten manggih, mboten kebagian tiket. Pas wonten mriki. Oh. Sing pengajian sing kala taun wingi. Oh, nggih berarti nggih mengikuti via YouTube. Nggih, dadi kula kan laundry nggih mau di dapur, mau laundry, mau itu nyetel pokoknya Sakniki waras. Alhamdulillah. Nggih pun mugi-mugi tambah waras. Amin. Niki dungane damel Sumber Sewu napa yen dongakne? Ya Allah, mudah-mudahan seluruh rakyat Sumber Sewu diparingi sehat, panjang umur, rezekine sing barokah, melimpah ruah, bukal berkat ibadah. Biar ketemu Gus Idam lagi. Saya itu pingin Gus ya, saya itu mohon doanya sama Gus Idam ya. Bapak saya itu kan sudah tua, umurnya 105 tahun. Nggih. Ibu saya itu 81, di rumah berdua saja Gus. Saya kan gimana ya, saya itu kan asalnya itu janda 11 tahun Gus, terus terang ya, saya ngurusin anak 2 Gus. Nggih. Jadinya Nggih. sudah 25 tahun saya tidak di rumah Gus, cuman doa dan telepon sama orang tua gitu Gus doanya. Nggih, kula dongakne mugi-mugi kuat, angsal bojo malih. Lho sampun Gus, sampun. Tambah neh. Sudah punya suami lagi, sekarang ada di Jember ini. Wong nggih lali mang bareng karo bojone ya lali aku. Ora critane akeh ambek budrek aku. Ngelu sirahku. Nggih ngapunten Pak, bojone ngapunten Pak. Salah Pak. Enggak kan saya cepet-cepet ngomong takutnya keburu malam Gus. Nggih, pun ngoten niki angsal sangu keng Pak Eko Gendruwo, Pupuk Gendruwo, ale panitia, ale Pak Atar Buah. Matur suwun Gus, semoga rezekine barokah melimpah ruah, sehat semuanya. Apa? Nggih, kalih teng Fajar, kalih Fajar saiku. Matur suwun. Nggih. Mugi-mugi rezekine barokah. Nggih, angsal rezeki 2 juta. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur suwun Gus. Didongakne Sumber Sewu niki yen dongakne sing sae pun. Pun ngoten mawon Bu. Lek sarung, sajadah, kaos sembarang kaliripun kathah nggih. Alhamdulillahirabbil Nggih, kalih tipos edi. Barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mikir jalukan Ci, setelah akeh sing ngomong neh Ci. Mumet aku nggo. Ndang dijaluk cepet. Ngono. Budi malih, Gus. Kono mburi Ci. Sanding operator ngono lho Ci. Ya. Tapi nek etan kedang-dangan kowe ora iso mlaku ya Ci. Akeh nek opo to kae Kalau Gus, kalau Ci. Kono lho Ci. Kone etan apa ngendi to Ci? Etan kalau Gus HP ini diangkat kalau Ci kudunge ping awake ireng apa awake klambi maksudnya kudunge ping klambine ireng kuwi poh ngadeg kangelan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, gak menyangka niki wau dari rumah berdoa biar dipanggil karena anak saya lagi ulang tahun. Wow, anaknya ulang tahun kula kan ngucapne. Nggih. Namine sinten? Naufal. Selamat ulang tahun. Semoga menjadi anak yang soleh. Nggih, nyuwun doane Gus, mugi-mugi Noval cepat punya adik. Jenengan pun pengen meteng. Nggih. Lah pun damel napa dereng? Pun ben dinten Gus? Poh. Remuk saudara. Jenengan namine sinten? Miss Kiki. Sinten? Miss Kiki. Mosok enek mise ngono. Nggih. Miss Kiki, aktivitasnya nopo? Aktivitasnya ibu rumah tangga, Gus. Ibu rumah tangga, bojone. Tukang.
Wah, tukang bangunan, nggih. Wah, lha kuwi bendina dilembur no jenengan. I love you full pokoknya Gus. Putrane pinten? Tasik setunggal niki. Terus pengen duwe adik neh. Nggih. Tinggi apa? Nggih kersane kathah Gus yogane. Oh nggih. Jenengan niku ning Galengan to, Bu niku kok? Nggih, teng Galengan niki. Niki lek mathoki pun kendek wingi, Gus. Wah. Daleme pundi jenengan? Tegal Delima. Cedak. Nggih, lumayan setengah jam. Setengah jam. Mriki kalih sinten? Kalih niki Mak Gemas. Rombongan. Nitih napa? Beto sepeda motor, Gus. Budal jam. Wau bidale jam 3. Nek mathoki ndingi. Ndek wingi injing wau giliran kali rencange pokoknya bergilir nunggu tempat. Sampai koyo ngoten. Nggih no Gus, demi jenengan. Ketemu kula ping pinten jenengan? Empun ping 3. 3. Lah napa sing dadekne jenengan panggah pengen teko sampai matok giliran ngoten niku lho. Pokoknya jenengan istimewa, I love you full pokoknya Gus. Jan ditembak di tempat iki. Nggih, pokoknya wis seneng. Maksudnya piye senenge iki apa nek kaya Bu Narsih mangan duwe cerita nek jenengan iki apa ceritane? Kula mboten banyak cerita, pokoknya I love you full wis gak ada cerita. Wah, iki cinta tanpa alasan. Nggih, cinta tanpa alasan pokoknya Gus. Ya layak Pak, tukang ya angel ngetengi. Lagi nyuwun jenengan. Nggih, wis muga-muga ndang hamil. Amin. Olahraga, nek isu olahraga. Nggih Gus. Gampang bangkong to jenengan? Nggih mboten bakong. Alah kerep. Nggih. Dah, jujur. Nggih to Gus. Adus, tangi setengah papat, adus. Oke. Oh. Terus olahraga jalan-jalan. Nggih. Nek bojone jenengan aktif tang isu, jenengan ora to? Nggih, kok tahu? Kok tahu? Ngerti, I love you full jarene. Paham aku pisan. Aduh ya Allah. Ya Allah. Novel kelas piro niku? Empon kelas 5, 11 tahun. Oh, nggih. Jangan paling tebih ngetutne kula teng pundi lho, Bu? Pripun? Paling adoh ning ndi ngetutne aku? Oh, ndek wingi niku teng Blok Agung nika lho, Gus. Oh, lho teng anu sedereke Ibu Bupati. Nggih. Oh, nggih. Teng Bersewu pun 2 kali niki. Oh, nggih. Nggih. Niku banjir mboten ngesor. Mboten alhamdulillah pun kula sebul niki wau garing. Oh. Sebul. Nggih. Jane lambe apa kompresor? Ya jalan jenengan solawatan sih, suarane apik ketoke. Terus suarane elek lho Gus. Menghibur Ibu Bupati lho, ndang solawatan sih. Kula kok ndredeg to Gus. Pokoknya solawatan sih, ndang. Mengke buyar lo penontonnya lek kula solawatan. Mboten solawatan sih cobai. Sing iso apa njajal Ibu Inoval masuk ra iso. Nggih, Pon. Yo. Nganu selamat hari milad mawon kula saged e. Mabruk alfa mabruk kae. Nggih. Untuk solawat. Nggih mboten napa-napa. Ora solawat Jibril, nggih, ojo Pon. Jibril kendeken. Lah napa? Apa solawat Nariyah, apa solawat Busra, apa solawat Tibil Kulub, apa solawat Nggih, Pon. nggih pun ndang to. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asgiri zalimin bidzalimin wa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa asgiri zalimin bidzalimin wa ahrijna min baini insalimin wa ala alihi wa sahbihi Ayo karek titik ya dipleset nih lah, ajemain. Bagus. Suara nentek. Nggih, marai yo kuwi ibu rumah tangga kayak akeh turune kok. Lah nggih niku lho Gus Beh. Beh piye ya wis didongakne Ibu Bupati, didongakan doanya apa buat Ibu Bupati Banyuwangi? Nggih, semoga Bu Ibu sehat selalu nggih.
diparingi amanah dalam menjalankan tugasnya. Terus Sudah. Nggih, pokoknya yang penting sehat ngoten. ngono tok. Nggih, amin. Jenengan nggih sing sehat nggih, Gus. Amin. Nggih. Nggih, seneng ora karo Sumber Sewu dienekne pengajian. Nggih, suweneng pokoknya setiap tahun ngeten niki jos. Wah, kok jen Nggih. karepe dhewe kaya melok Lah, nggih. urunan e wong. Ya wis, Nggih. Josis. Oke. Nggih pun niki sangoni nggih jenengan 1 juta, nggih rombongane 1 juta. Alhamdulillah. Mas I love you full. Iya. Heeh. Sarang iyo pokoknya. Iya, hiu sarang. Nggih. Nggih. Heeh. Terima kasih. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sing setunggale putane jenengan niki entuk hadiah pun cekap. Ki cepet Pak sabar. Coba yang garangan nenek ora iki sing garangan. Oke, nek kelambi ireng kae lho, Ci. Lho ngatek mang lho linggun neh malan. Kelambi ireng kae lho. Nek non muslim ada? Non muslim yang ikut ngaji. Ci. Nggih. Non muslim ada enggak, Ci? Cari yang non muslim, Ci. Yang ikut ngaji untuk Non muslim udin non muslim. Di biar nggak bingung yang non muslim jangan angkat tangan. Yang non muslim mana non muslim? Pundi di dalam sini. Lho endi sing kok duting ndi? Wonge ndi aku ya bingung. Coba izin Bu berdiri. Mas Fauji biar nggak bingung. Coba mana? Wah ini. Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Namanya siapa? Nama saya Ellen C. Ellen. Ya Ellen. Panggilannya si apa Ellen? Si Ellen bisa semuanya. Bisa semuanya. Ellen rumahnya mana Mbak Ellen? Rumahnya sini Sumber Sewu. Izin agamanya apa izin? Saya Hindu. Masya Allah. Hindu kok bisa ikut ngaji di sini gimana? Diajak temen apa kehendak sendiri atau gimana? Iya diajak teman. Teman sekolah? Iya. Ini pertama kali ikut pengajian apa memang sudah sering? First time pertama kali. Apa? Danu. Aku ora paham ngono kuwi. First time. Iya first time. Oh, ini pertama kali diajak. Nggih. Gimana rasanya duduk di galengan? Ya rasanya seru sih kayak apa ya? Ada teman-teman jadinya sama banyak ilmu-ilmu gitu, jadi bisa belajar. Alhamdulillah, siap. Kapan-kapan main ke Blitar, monggo. Nggih, siap. Nggih, di sana ada Badol, Margono. Iya. Itu macam-macam tumbuhan itu. Nggih. Ini makasih ya. Saya mohon maaf kalau ada bahasa-bahasa saya yang kurang pas atau mungkin kurang nyaman di telinga panjenengan, mohon maaf. Nggih, mboten napa-napa. Semoga senantiasa sehat. Rumahnya dekat sini berarti? Nggih, dekat sini. Nganu, usahanya juga pertanian ayahnya? Ini? Iya, pertanian, semangka. Wow, berarti ya sama kayak ini, yang dipakai ini ya? Oh, mboten. Di sebelah sana. Oh, nggih. Pantes jenengan kayak semangka. Wah. Nggih, bulet. Ya, nggih. Niki dapat rezeki, ada hadiah
sama ada sarung nanti buat calon suaminya. Nggih, astungkare. Apa bahasanya? Astungkare. Terima kasih Dewi. Nggih, terima kasih. Apa balasannya berarti apa saya? Alhamdulillah ya. Wow. Kayak astungkara itu kayak alhamdulillah Oh gitu. iya, mohon maaf saya belum belajar itu. Nggih. Belum mutolaah ya. Umurnya berapa Mbak Ellen? Masih 16 tahun. Oh 16 tahun. Iya. Nggih, makasih loh, mohon maaf loh ya. Nggih. Nggih, ini Nggih. dapat rezeki 1 juta. Nggih, matur nuwun, Gus. Iya, sama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, toleransi ini luar biasa. Mungkin yang laki-laki ada, yang non muslim? Gak ada? Hah? Non muslim? Duh, bener udah? Sing non muslim ayo cepet-cepet selak malam. Gak ada? Di belakang nggak ada non muslim. Boten enten sing ngaco kok, Gus. Oh iya, malu mungkin malu. Wih garangan sitok ning arep son iki lho. Kiri iki lho. Iki lho, untuk kuwi. Red kalau. Kuwi lho. Red. Lah kuwi lho. Red iki lho. Lho red. Sing kuwi lho. Sing kuwi lho red. Piye to mau red iki? Ngarepmu iki lho, heeh. Lho, kok panggah kok walung nerono. Kuwi lho, heeh. Iya. Muslim. Enggak sampean. Loh, kula muslim ya? Ya wis ganti muslim ae lah sing non muslim isi nok. Salam. Kula nggih izin. Lah nopo kok izin? Niki ta kancane niki ta. Lah niki Gus. Lah, aku son muslim lah Gus. Non. Heeh. Heeh. Piye to iki? Pasang son to ini. Oh iya no. Oh, sing sitok sing awak sampean Mas. Oke. Niki ceklen. Enggak kamu. Kamu. Awakmu, heeh. Kula izin Gus. Kamu rumahnya mana? Palu Kuning. Makku Gus. Izin. Kalau saya dari Jelbuk Gus. Dari Mana? Jember. Oh, Jember. Iya. Asli berangkat dari sana? Dari tadi saya Gus. Tidur di sini saya. Enggak, berangkat dari Jember. Berangkat jam Asongan Gus. Saya jual kayak gini Gus. Wah, Asongan. Ada grupnya Asongan. Ada Gus teman saya. Berapa orang sak grup dari 3. Jember? Oh 3. Ya. Laris dagangannya. Ya alhamdulillah sedikit Gus. Oh, tapi alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Berarti ini juga berkahi orang banyak. Asong juga dapat rezeki. Sony ya rezeki. Kabeh rezeki masya Allah. Sampean mau kopi saya Gus ini? Tak bikinin. Ya nanti. Dibuatin tapi gue ini biar kutah gue. Ya buatin aja. Ini dituku 1 juta sak gelas. Ya makasih Gus. Nggih. Pun ngoten. Coba Pancasila sih, Kang. Tidak tahu Gus. Duh. Ya tak pindah neng Australia malan. Ya itu Pancasila sih. Yo, nggak usah diajari Pancasila. Mau 1 juta gak iso Pancasila, ayo. Pancasila 1 kebangsaan Indonesia. Kebangsaan Indonesia. Pancasila 1 kebangsaan Indonesia. Iso seneni Kiki, Miss Kiki emang lo. Tipe anak lo awakmu kok. Ayo, Pancasila ayo. Pancasila. Ketuhanan yang Maha Esa. Ojo kok warai. Terus. Lah bolone lo Gus. Kurang tahu Gus. Kamu terakhir sekolah apa? Terakhir Sekolah kelas 4 Gus, SD Gus. Loh, lah kenapa? Kerja ngarit saya Gus. Kerja ngarit. Iya, bawa ternak sapi saya Gus. Keluar dari sekolah. Iya. Oh, iya. Saya 4 kali sama sampean deh Gus. Oh, solawatan bisa? Bisa Gus. Apa? Dibil gulung Gus. Ayo coba, siapa tahu suaramu bagus. Dilebokne tim hadroh engko ning musola Sumber Sewu. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil
ودوائها وعافية الأبدان وصفيها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه wasallim. Wis ra apa-apa lah, ra hafal Pancasila. Iso selawatan, yaitu buat amaliyah kamu lah. Ya. Sering dibaca. Di rumah sama siapa, Mas? Sama istri sama orang tua saya, Gus. Anaknya berapa? Hamil istri saya 5 bulan, Gus. 5 bulan. Ya penting itu nanti di pondokkan atau gimana? Ya. Biar minas solihin. Sudah di USG? Udah, Gus. Perempuan? Enggak tahu, Gus. Tuh. Jadi wes. Enggak melebu saya, Gus, ke rumah Loh. sakit. Enggak melebu ke weteng kamu? Ke rumah sakit. Kenapa enggak melebu? Malu, Gus. Malu, ya melebu ae. Istrimu orang mana? Orang Sumber Ringin Sukowono, Gus. Oh, Sumberingin, Tretan Tibi. Tertan TV, Gus. Ya, Udah 4 kali sama Gus Idam saya. di mana? Di perbatasan Lumajang 2 kali, di sini 2 kali, Gus. Ngasong terus. Ngasong terus. Tidur di masjid saya, Gus. Numpang tidur, Gus. Bang tidur, enggak Iya, sholat. Sholat, Gus. Oh ya udah, bagus enggak apa-apa wes. Oke. Penting jangan di dalam, nanti kalau ngiler repot nanti. Iya, Gus. Di serambi yang keluar aja. Nggih, pun gitu aja. Niki dapat rezeki 1 juta mang wis. Makasih, Gus. Nggih, bikinkan kopi 1. Ya. Jadi racun loh ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin biar masyarakat seneng Ibu Bupati, mungkin Ibu Bupati nyapa sebentar. Mboten kersa. Jangan dipaksa. Dosa ae dhewe maksa. Nggih. Kersane remen ngoten Ibu. Sebentar mawon ngoten nggih. Mungkin. Ya niki lho remen kok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Gus Ikdam yang sama-sama kita hormati, kita ta'zimi, para kiai, para alim ulama, para ibu nyai, para kiai yang hadir pada malam hari ini, segenap teman-teman dari Forkopimda Kabupaten Banyuwangi, ada Bu Desi, anggota DPRD Kabupaten Banyuwangi, dan seluruh masyarakat Banyuwangi yang hadir pada malam hari ini, para camat, Forkopimcam, dan seluruhnya para kepala desa yang hadir, dan ibu-ibu, bapak-bapak semuanya. Alhamdulillah wa syukurillah karena pada malam hari ini kita bisa bertemu di tempat ini, mendengarkan nasihat tausiah dari Gus Ikdam. Sangat berbobot sekali Gus ilmunya. Mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi tambahan ilmu bagi kita semuanya, dan mudah-mudahan menjadi bekal bagi kita semuanya untuk meningkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah SWT. Dan kami juga atas nama pemerintah Kabupaten Banyuwangi merasa senang karena Gus Ikdam setiap diundang di Banyuwangi selalu hadir, selalu siap memberikan nasihat kepada kita semuanya. Dan mudah-mudahan kita doakan bersama-sama, mudah-mudahan Gus Ikdam selalu diberikan kesehatan, terus dipanjangkan usianya agar kebermanfaatannya bisa kita rasakan hingga tahun-tahun ke depan ya Bapak Ibu sekalian. Dan kami juga ingatkan kepada Bapak Ibu semuanya atas nama pemerintah Kabupaten Banyuwangi, mari kita sama-sama perkuat kekompakan ya, kebersamaan gotong royong kita untuk membangun Banyuwangi. Dan saat ini cuaca juga sangat ekstrim ya, beberapa daerah Banyuwangi juga ada yang sempat terkena banjir, maka mari kita doakan mudah-mudahan Banyuwangi juga terus diberikan
keamanan, dijauhkan dari mara bahaya, bencana, dan semoga juga nanti Gus Ikdam berkenan memberikan doanya bagi Kabupaten Banyuwangi, semoga kita selalu dijaga, iman Islam kita dijaga, dan daerah kita juga terlalu dilindungi. Terutama bagi anak-anak muda Banyuwangi, ya kami titipkan pesan juga untuk ayo hindari yang namanya narkoba, hindari yang namanya minuman keras, ya karena kita butuh anak-anak muda yang mau belajar, yang bekerja keras, karena Banyuwangi butuh anak-anak muda untuk membangun daerah ini. Siapa lagi yang akan membangun Banyuwangi kalau bukan anak-anak mudanya? Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi mari kita ikuti, kita dengarkan nasihat dari Gus Ikdam, karena Gus Ikdam ini kalau setiap pengajian berbeda, ya materinya selalu berbeda dan penuh dengan ilmu, dan mudah-mudahan kita semuanya bisa menjalankannya. Demikian yang bisa kami sampaikan. Wallahu muwaffiq lakum thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, beliau bupati kita, Bupati Banyuwangi. Sampai saya terasa mendengarkan daun-daun beliau, saya terasa kayak apa? Orang Banyuwangi. Jadi koyok wong Banyuwangi pisan nggih, krana saking kerasane kula teng Banyuwangi. Masyaallah, alhamdulillah panjenengan mendapatkan anugerah memiliki pemimpin yang semangat untuk menata Banyuwangi. Semakin baik, baik, dan ini tergantung kita semua sebagai rakyatnya juga harus semangat membangun Banyuwangi. Semoga dari Banyuwangi ini akan muncul pemimpin-pemimpin masa depan yang berakhlakul karimah, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo gen tambah semangat, kita baca istighfar. Kita baca istighfar saja, terus nanti Mahal Qiyam biar tidak terlalu malam nggih. Nanti kalau kurang besok masih di daerah Kaligesing besok nggih. Besok saya di Kaligesing, masih di Banyuwangi insyaallah. Ayo kita semua istighfar memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Terus nanti habis itu doa bersama, habis itu masih ada Mahal Qiyam, ngoten. Setelah itulah doa puncaknya nanti setelah Mahal Qiyam gitu nggih. Kersane mboten kedalon mesakne sing tepi-tepi. Nggih, monggo ditata atine, saya minta tolong merasa apapun di dalam hati kita, kelebihan apapun, ayo kita taruh diselehne. Nek bahasa kula diselehne, monggo njaluk ngapura ning Gusti Allah, dosane awake dhewe bengi iki gen luntur, gen di ngapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih.